dalanan. Mas mau titik-titik dadi ape meneh? Yo wis wis tak kok nang ngene. Lan. Nah, ire sore-sore mangan jajan. Iya dong. Jenanaan, iku tanamane siraman supaya gak layu eling perasaane areke. Siram mbek ambek opo? Gak pulang ngono. Sembarang lan pokoke semproten, ya. Oke, siap 86. Ya wis. Ya, itu mari lho. Lho apa gandul-gandul iku? Endi? Iku lho. Endi sih? Iku lho. Oh iya. Lho apa to? Enak endi? Kono nama Pak Imam ngucap foto-foto. Kon melok ta? Kok is? Aku kongkon karo orang bae. Wes, tinggal ya. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas mau ana lan? Lan toko-toko wani piro? Dol piro lho? Barang. Merem. Oh no. Alan celana lan. Mau mai kok tak celok no. Tak celok dhewe. Bye mam. Hey yo. Lah bubar. Ayo foto-foto. Foto-foto. Eh opo? Iki lho. Aku duwe kamera ajaib. Wah, yang ngono. Ya wis tak. Saran sik ya. Nggih. Aku elo. Engko kan bareng Pak Imam ayo. Yo. Ya wis. Ya kok bareng aku lan. Engko tak kabari mana lokasi ini. Oke. Oke. Sip, tak tinggal sik. Oke. Karena aku selalu keseluan keselion keso. Nah, ini re eling Saiful Jamal. Saiful Jamal ta. Ketunggale niku wau. Iku terobos. Loh, gak cepali ta. Wis aja mbas, terobos-terobosan tambah aku nandang. Loh, loh, loh. Ayo Mas, jarene foto-foto. Ayo lho, iki lho ono kamera ajaib. Ayo. Sekali foto mirip artis. Ya. Ini. Kata gini. Oke, dengar. Yo. Loro telu. Saya Mas ndelok Mas hasilnya Mas. Wih, wapi Tunjuk kamera aja. Aku bantu. Nggih, kok. Yes, gantian. Tak nggo walat sih. Pek ketok keren lho, yes, barang. Siji. Loro telu. Wes apa? Wes, sih lho iki. Yahoo! Loh, wapi. Ya ya. Nandi. Apa dukunya, Wo? Ya nandi. Nang Rod Rental kamera. Nandi. Desa Tanjungan RT 3 RW 1. Yo, aku yang kepengin foto rek. Awur ae. Nek biyen mau gak foto belas. Eh, foto no. Oke. Nang ngene yo. Oke, Bang. 1 2 3. Wis mari ta? Wis, Bang. Sing ndelok iki. Ndelok ndang. Kok dadi ngene? Ini iki woro amal ibadah mbek perbuatan. Aduh. Mangga
nih sholat. Eh, kamar aku, eh.